balik tenggene Islam, mulo kenopo Islam kuwi nggawa pedoman limo. Dadi ngaji bab masalah Islam iku aja dikaitake karo agama. Islam kuwi duwe pedoman, duwe tuntunan, duwe tatanan. Tuntunan tatanane sing gawa Rasul. Kanjeng Nabi iku bukan untuk wong Islam tok, tapi rahmatan lil alamin, semua makhluk, semua manusia tanpa memandang status. Lana ono syahadat konte maknani aku bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah, engko nak wong sing orang ngucap syahadat diarani wong kafir, iku kan berarti mengotak-ngotak. Berarti dia tidak paham kerasulane Kanjeng Nabi Muhammad. Mula niki lho, wong ki nak ra tau ngrombang ratu napak tilas mungkin kaya anu kok ibaratnya katak di dalam tempurung. Cupet alame rupek. Mula ayo sambung no awake dhewe dengan alam semesta. Engko ra jembar ta mriki. Engko ra awake diketemu kalian Allahu Akbar. Semakin luas lebar anggenipun kula jenengan ngrombang ya semakin gedhe Tuhane. Semakin ciut ya semakin ciut Tuhane. Semanten ugi. Nak kita berbicara tentang rukun Islam. Berarti pripun? Berarti nak awake dhewe kuwi wis ngerti bahwa untuk menuju asalam kudu nglewati tarapan lima. Berarti kuwabeh makhluk dan alam iso nimbalik ningune Allah assalam ya kudu netepi rukun Islam limo. Ning gandeng pitik iku ora iso bersyahadat salat zakat poso haji mula lewate menungso. Menungso duwe tatanan, menungso ora kena mangan pitik, butoe dipangan. Mula napa? Mula Rasul nggawe tatanan kudu disembelih, nek nyembelih kudu nggawa lafal ismul a'dham Allah utawa kalimat thayyibah. Nek wis disembelih kudu napa? Ayo diupakara. Mergane apa? Iki iku adalah makhluk suci. Iki adalah makhluk halus, bukan hantu. Niki adalah halus. Maksudnya halus niku nopo? Niki iku berasal dari saripati. Mula kabeh makhluk nak kepengin menyatu ten mriki, mereka harus menjadi hantu dulu. Maksudnya pripun? Menghaluskan diri sehingga bisa menyatu dengan niki. Contone. Kulon jenengan apik mangan sego ora mungkin koyok pitik notoli pari, dak mungkin. Kudu diselep dhisik, bakdo diselep, dikumbah dhisik, bakdo dikumbah, dimasak dhisik, bakdo dimasak, dikunyah dhisik. Mangke nak ten mriki disaring malih. Ana sing dadi taek, ana sing dadi entut, ana sing dadi uyuh, ana sing dadi getih. Nak wis lembut dadi niki sing kasar-kasar mentu. Dadi niki lho, dadi niki lho makhluk halus, makhluk lembut, makhluk suci. Semanten ugi apa godhong-godhongan kepengin mlebu ki dak mungkin kaya wedhus langsung dipangan, ndak. Kudu dinopo? Jipuk sing nom-nom, digodhog. Nek wis digodhog dipangan, engko saripatine do mentu sesuai dalane dewi-dewi. Sing dadi pitakon, nak kabeh iku mau wis menyatu dengan ini, sing dadi pitakon iso ndak awake dhewe Islam bimakna nyelametake. Dadi awake dhewe niki duwe tugas mengislamkan itu kabeh iku mau wis Islam ning butuh diislamake. Mula disebut muslim wong sing slamet ya kudu iso
nyelametake. Lah apa sing dislametake? Ya kabeh iku mau. Lah gandeng kabeh iku mau isone Islam kudu lewat iki, mula piye supaya kabeh iku mau iso mlebu ning kene. Mula kae ana tanah kosong. Ayo piye supaya nukulake wit-witan, engko nak wis wit-witan iso tukul iso mlebu ning kene. Piye supaya nek iki iso dadi duit kanggo kebutuhan, supaya kae iso tekan kene kudu dituku. Iki lho hidup. Jadi ora ana keserakahan, ora ana tomak niku mboten enten nak kula njenengan netepi syarat rukun kaya ngeten iki wae. Ewan dini urip kula njenengan nungsang jembalik iku mergo dak ngerti ilmu iki. Mula sing dipikirmu piye carane supaya iso sugih. Supaya iso duwe kae-kae engko diakoni kabeh. Lho awake dhewe kok wani-wani men ngakoni. Iki kae kok, iki duweke kae kok malah iki ngakoni kae, kan kualat. Disadari ya, disadari. Kulon jenengan kok muni aku duwe dit. Iki duitku, kae tanahku kuwi nemu pasal piro. Iki kae kok, kudune kan kae ngakoni iki, ora kok diwale iki ngakoni kae. Yunung sang jembalik kulon jenengan. Sing kuwasa dudu iki, sing kuwasa kae. Mula iki aja nguasani kae. Lha wong nyuwun sewu. Ula sak driji. Kok mangan kodhok sak klopo. Lha kuwi gendeng. Kula njenengan iki to ndelok jaket gumulung. Awake dhewe iki apa terus sapa? Mula aja angah-angah. Aja awake dhewe iki sadarana kita itu siapa. Engko ora penak uripe. Engko ora selalu damai, selalu aman sentosa. Awake dhewe mbut gawe ku asine apa sih mbut gawe tujuane kuwi? Awake dhewe kuwi kan dipasrahi karo Allah kon ngelola kabeh. Mergo kabeh iku mau kepengin wusul likok kepengin mulih. Mergo kabeh iku mau berasal dari kosong isi. Mula piyambake iku pengin balik ning kosong kabeh. Nak diterjemahke kabeh iku mau berasal dari Allah. Mula dari Allah kembali ke Allah. Gandeng kabeh iku mau dak iso balik ning Allah. Mula kudu diislamake, maknane Islam dislametake. Mula akhire kon salat ayo do nyambut gawe. Salat iku bimakna nglakoni ayo kelolanan jagat sak isine. Iku ana kangkung jupuk dikelola. Lho, kanggo apa? Kangkung dari Allah isone dadi Allah kudu balik ning kene. Kangkung iso dadi balik ning Allah ku kudu lewat iki. Kudu lembut, dhek kudu dadi makhluk halus. Kae ana kates. Engko nak tiba bosok ngesake kesuwen prosesi. Slametno dijupuk diolah. Nak awakmu dak doyan kae tanggomu kekno. Supaya ben mangan ku dadi getah, akhirno pun dadi rogo iki mau. Ninggih niku kabeh makhluk iku mau sambat ngarwara nak jin pancen tekan rogo iki sing duwe rogo ora ngerti bali akeh ning sangkan paran ing dumati duwe rogo jebule kanggo ngumbar hawa nafsu malah dadi maksiat ora tekan tenggene Allah nak modele kaya ngeten iki wae. Mula diati-ati lho kula jenengan nyambut damel niku tujuane napa? Perintah dari Allah ken ngelola bumi sak isine nawis kok kelola ayo sempurnakno slametno islamno ben tekan aku assalam. Jadi kabeh niku kepengin balik ten gene assalam ning gendeng mereka tidak bisa mengislamkan dirinya, tidak bisa menyelamatkan dirinya isone slamet kudu lewat iki. Mula mereka
gelem di kelola dening iki awake dhewe ngingoni manuk. Lho, manuk diingoni dikira kepengin disempurnake kok malah didu ngoceh. Lho ngoten niku kan hawa nafsu. Pitik dilus-lus dikiraku sebagai rasa takdim jebule didu. Niki pun kendoliman luar biasa. Iki lho wong-wong sing gak ngerti ilmu sangken paraning dumadi iki prilakune gabrul. Nek kula jenengan mboten nyelametake mereka, selamanya mereka akan seperti itu.